Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus sholihat wa tanazzalal barokat wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina muhammadin sallallahu alaihi wasallam kanti ikurur bilisan alhamdulillahi rabbil alamin saged makempal manunggal wonten khalakah pengaosan khatmil quran ugi khown wonten ing dalu punika kanthi keadaan sehat wal afiah alhamdulillah sehat sedaya Pak Bung Kukumpama ana sing loro sidik-sidik sampeyan -sidik, <tik> aja kaget. Niku trah gawan basi. Wong menungsa niku sipate apes. Nak kepengin waras nganti teko sepuh, kula yakin mboten saged. Mula dulur-dulur sing rawuh semene akehi, ngene iki ora ketang sidik niku ngimbol penyakit kabeh. Leres napa mboten? Ana sing awake waras tapi sirahe rodok ngelu. Enten mboten? Enten. Wong aku mlebu kimu wis mambure mason. Sapa <laughs> sing nggawa? Ana sing awake waras, sirah yo waras, genti body yo epegel. enten mboten kata ana no sing awak waras sirah waras boyok waras genti dengkule linu ngene iki ajeng menghindar mboten saged wis ditulis tenggene surat yasin Waman no amirhu nunakishu no fil khalqi Sapa wong niku anger umur kok saya ditambah, saya ditambah. Awake arep dibualekna no kaya ndek bazi meneh. Dadi awake dewi iki engko saya tuwoni kok malih cah cile. Ngejali muhasabah binafsi, mangitung-itung kok persis. Bayi lair cetet mripate mboten weruh. Kula jenengan saya tuwa mripate nggih saya mboten Umur kok suwidah, mulai lamur. Entuk ulem ngono ki diwolak, walik wis e muni-muni. <laughs> ulem kok ngene sapa, Pak? Mbah ketoke parjo ketoke. <laughs> Padahal sing ulem Kang Pardi. <laughs> umur kok 70 lamure saya nemen. Yo kadang bedakno putu kalih kucing, niku iso keliru ya, Mbak. Lah <laughs> wong magrib-magrib masak iwak, wah karepe rak dipangan sak keluarga seger, malah digondol kucing. Lha well, Mbah Wedok ki nggo penthung. Kucinge dioyak mbang mubeng-mubeng mubang mubeng kucing metu malah putune mblebu. Lho putu iso dituthuk e, wah. Lamur. Bayi lahir cetet, lesane cilat. Kula njenengan buktine saya tuwa lesane ya saya cilat. Angger untu kok potol 5, mulai ngosos. meneh kok untune ompong sepuluh ha, tambah ngobos meneh kok kampiran gejala setruk sidik-sidik alah babar belas Sisih pondok pesantren kula niku ana wong setruk niku pun limang tahun ndek besar niku dadi guyon ger, njaluk buah niku malah digotong no gabah <tik> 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 mergo <tik> Mer wong setruk muni buah karo gabah niku padha Ya Allah, bayi lahir cetet, sikile urung isa mlaku. Buktine kula njenengan saya tuwa sikile ya ongel kanggo mlaku. Ngalamate wong sing peira isa mlaku niku diawali dengkule linu. Lah dengkule njenengan iki wis krasa napa dere? Lah nak ampun nggih sedheluk engkas. Waman no nu amirhu nunakishu fil khal. Ki mulo teruse ayate kilun. Apa to menungso ki durung pinter mikir. Laken mikir pribun. Mumpung durung banget lamure, mumpung durung banget cilate, mumpung durung banget si lumpuhe, ayo Istidat lil maut cahwis cahwis sangune pati sing temenanan supaya teng dunya istiqomah kapan-kapan sedhusnul khotimah Allahumma ya Allah Gusti kita nyuwun nuhun sewu kula nembe Nabi wangsul umroh di niku watu erung gelem lunga teng mereka niki duwingin teng mereka terus medal keng hotel apa enok masjid gua lah pak niki ada wong kena asetok tok iwe serak wong diso anak kono malah hati sih kaya ngono jadi ya is serak-serak buat nopo-nopo ngerti nge sing penting didik-didik luru berkait Al-Quran Allahumma Mugi gesang istiku ya Allah Gusti kita nyuwun benjang pejah husnul khotimah salatullah سلام الله على طه رسول الله صلاه الله سلام الله على يس حبيب lah wong sing entuk istiqomah niku insya Allah uripe barokah Allahumma barokah niku pripun to nikmat sing ditampa mbok sepi mawon niku iso dinikmati iso dirasakno Lah nek ora barokah mbok rejeki ke entuk kuatah tapi ora iso dirasakno iso tuku tipi, ombone sak lapangan tapi mripate beleken terus niku gak barokah iso tuku mobil rego 200 juta tapi angger bar numpak mobil niku ketisen seminggu mabuk terus ya tonggo wingi tonggo niku niku tuku mobil mantep pak tegot regot telung ngatus, pitung puluh enam juta Digo plesir Teng Jepara. Ha sing duwe niku teko Jepara niku layamu tuha ya Ora urip ora mati mergo mabuk. Wah pungkasane muleh niku mobile ditumpaki tanggane, wonge Jepara nganti teko Totok niku wonge ngojek becak. Jepara teko totok mbayar becak niku atus ewu. Niku jenengane kurang barokah. Isa tuku kursi regane 50 juta, tapi bokonge udunen terus. Iki kurang barokah. Duwe bojo, wayune ra ilo-ilo, tapi mbendino anyang anyang-anyangan terus. Ora barokah. <laughs> Bojo elek lah, tapi nak barokah. Wah ya Allah, niku mbent taun basi terus. Alhamdulillah. Lu iki lho Pak, sing digoleki awake dhewe niku. Dadi sing penting barokah e, eh. ora kok akehe. Lah rata-rata sing entuk barokah niku santri, ngono lho Pak. Saiki wong do nyekolahno anak niku sing digoleki pintere, hebate, tapi lali ora golek soleh. Lah iki lho sing salah. Hebat entuk prostasipun pirang-pirang, tapi kok gak soleh. Iki wong tuane sing rekoso. Leres napa mboten? Sing ngomel niku golek soleh niku. lah pendidikan pondok pesantren niku sing diutamake ngilmu hal angger ngilmu hal niku mesti tawadu didik putra sing soleh dene pinter niku urusan nomor kali Nung santri kulo niku malah santai malah rotok tenanan santri kene ya. dan kulo kata menalfiah diingi wong loro. Apa ora wangi, Pak? akeh ning dorakatan, tak jarke. Lah penting nok pondok wong te masarana wong tuane ya ngono. Alah, turu turulah sing penting nok bondo. Aku ya la iki matuk iki aku nggono. Masyaallah. Lu apa nak turu-turu nok pondok apa ora ana barokah? Oh, mboten. Turut teng pondok niku dadekno barokah. Hurung mesti nak teng pondok wonge sekolah hebat niku mesti barokah mboten. Nek pondok ora gelem ngaji, kudu ora krasa, kerase mung turu thok. Lho niku iso barokah kok. Nungging niku karena satu-satunya pendidikan sa niki sing ison selamat no putro sing ison dia no putro soleh kantun setunggal pak pendidikan sak dunia ini loh sing ison selamat no anak namung siji pondok pesantren liane pondok pesantren semua sudah meragukan MTS sing meteng enten apa no mbak turah wong sehingga ke daerah demak bawa purwodadi ya SMA sing doma tenganggur kata nama bedet wah <tuk> kuloniku niku nembe mawon tiga bulan yang lalu Kuloniku niku omong-omong kali ketua osis SMA negeri Kuloniku niku malah diwekas karo ketua osis Ye. nak duwe ponak-ponakan aja oh, mbok sekolahno nang kene Lah kene aku ngono Mriki kelas 3 niku rong kelas karena negeri sing prawan iki garis cah 3 Masak nggih Lah kok iso dura meteng piye tiap hari rebu pajar niku ana wong adol obat anti hamil tiap seminggu pisan mulo ponak ponan ampun jinan sekolah kita ngberikin dur nggo kudung ditutupi ngisor dibuka <tuh -tuh. masya allah lah mulo kulo niku angger ngaji kok nggon khaflah pondok pesantren. Walah bun kula mbon gak ilok-ilok. bun seneng senenge mboten ilok-ilok ngalap berkah santri. Apa meneh niki kok khotaman Al-Qur'an. Allah Dunia akhirat niki. Lho, wong nyekel Qur'an niku, Pak. Karcis warga niku pun kentul-kentul. Aljannatu mustaqatun ila arbaati nafar. Suwarga niku dino, dino kangen, dino-dino rindu karo wong patang golongan. Liyane wong papat iki gak pati disenengi suwarga. Lah papat niku sapa kabeh kira-kira? Iki engko wong Sindhon, wong Sasandaka niki katut apa ora muga-muga muga-muga aku ndelok potongane akeh <laughs> sing ora sing nomor 1 talilkur ah. dicek-celuk isu warga sing dirindukan surga ora oh, sang golek suewarga Nning digolek isuwarga sing nomor siji talil Quran wong sing maca Quran Nning reti arti ini Quran iku tingkatannya enten papat siji korek nomor loro tali sing nomor teluhaffi sing nomor papat ahli

Sampan terima muni bismillahirrahmanirrahim, untuk ganjaran satu, sangang puluh. Alhamdulillah. Tapi urung tapi satu, sing satu, satu, tingkatan yang kedua talil Quran, satu, satu, tapi satu, paham karpe sing satu, ngerti. Iki satu, santri satu, satu, Wong belajar terjemah gak iso. Anak Buai Sukino barang niku ra paham. Wong <laughs> belajar tafsir orang kitab. kok orang nggowo kitab. Lho kok kendelmen Allah Lho bahaya, Pak. Belajar tafsir kok ora nggowo muko balah kitab. Walaalah. Nerakone gawing niku. Mula aku mau nyedak, nyedak neraka Bahaya. tafsir niku mukobala iku du kitab Masya Allah Dah ya, niki sing iso talil Quran moco kok arti arti ini niki mutakhori jin sangka pondok pesantren Dah sing nomor telu tingkatan sak dure meneh Quran wong sing apal Quran iki sak dure talil wis entuk karcis suwargo isi iso ngerit wong pitu sing urung yang mlebu suwargo ditarik di lebu no suwargo Alhamdulillah man koro al qur'ana fa'ad harohu wa amila fihi dakholal jannah wa sabatin min akribaihi wonge kok moco qur'an di luar kepala alias hafal Quran. Wong kuwi jatah satu karcis surga, tur iso nggeret wong pitu kerabate sing rung wayahe mlebu swarga ditarik mlebu swarga. Alhamdulillah. Lah sapa wong pitu niku Sing nomor 1 karo nomor loro, abawahu bapak ibu ibune. jadi anak iseng tivi sudah kimo Quran bil goib 30 juz niki sampan wes rotuk lumayan pak wes diumbas ambu suwargo ngono gitu. jadi coro sampan ibadai ki rotuk ele elean ngono lumayan artinya ele elean liane iseng sing mahdo sunat sunat ngono gitu jadi mau sholat wajib, mau zakat, mau poso, mau umroh, haji, sahadat, ngonok widil wah niki sampan niki wis ya Allah bapak ibu nih mula sampan kok duit putra kok wis hafid Qur'an iki mumpun beja-beja nih wong Wong suwargo niku lho Pak, mbok tuku karo bondo mbok buat entek resik itu ku cagak suargo si jin, ini kelar dan sampai anak moco Quran ini ku mahasiswa Allah lu cagak suargo, paling ngelek ini ku suargo, ini selikur cagaknya emas lu cagak emas, kok duri tingkat selikur lu kan buat dolno dadahmu, buat yuk 100 miliar, itu ora cukup nah bondomu ini lu pirot madrasah ngongkrok raja dia Masya Allah bondo samono kok andalam kok pemlebus warga lewat ngamal lah ngamali sopo jaga nong ibadah ya wae ya wae jadi hati jeru hati tako ono kurakeh sing campuran munafek sidik sidik Lho sampeyan tahlilan ki lho guyane tenanan, illallah, illallah. Kuwi nak ana wong akeh iso kowe ngono Ala. Tasbih illallah ping 3 rekutuk rampung. Sampan ni stigo, iso nangis-nangis mergo Roh wong akeh. Jejeli dhewe no kamar, apa iso kowe mu stigo nangis. Ala, pres. Ngono mbok jagakno ki ngamal apa. <tutuk> Nggih. <tutuk> Wis ayo njejeli muhasabah ngamali awake Iki campur pamer kabeh kok. Mbok andalno swarga abot. Ya Allah, siji, loro abawahu. Sing nomor telu nomor papat muso haro tahu. Maro tuane lanang wedo. Kalau sampai nanti anak wedok kok ana rupane? Mendingan bawa didul, sehingga rupanya larang. Anak wedok kok ayu, meduk, mempur, kinyis-kinyis, kimplah-kimplah, kempronyos, kebul-kebul, sendut-sendut, mwentek-mwentek, lengket-lengket, pulen. delalah kok ana joko loro sing arep iki sing joko sing nomor 1 wonge Hafidz Qur'an ning tak elikno sampean rata-rata wong sing iso ngapal ke Qur'an niku wong pelarat lho niku kula koreksi Pak ngen kula wingi niku kula misudabil gaib niku cara likur sing selikur niku mlarat kabeh sing siji ki anake wong rada ana itungane duwe sawah sebau lho ngono kuwi murat marit sing selikur isotir tir anake wong mlarat niku wae ngoten niku kula koreksi kenapa nek sing iso ngapalke kalamullah dawuh Allah ki kok anake wong mlarat kecekel pak mergo anake wong pelarat niku rejekine resik. Ora iso korupsi. Oh. <laughs> wong pelarat ya becik korupsi apa? Ora iso. Wong apik zakat ya ora kewajiban zakat. Wong dapure sawah ya sak tegal lelek iki. Diolah alik ya wis kuwi. Wah guayane tiap pajar mangkat nang sawah kaya ombo-ombo sawah. <swek> <tuh ederim> sawah sawalon. <tuh Problem> Panenan e patang kintal, limang kintal. Lho ngono kuwi masyaallah. dhingge kragati anak krana ndak duwe kewajiban zakat ora tariku zakah ora mani uzakah dadi anake wong sugih kuwi dong ngapalno Quran anake sing gogil ora dadi mergo rejekine wong sugih kuwi arang sing iso resik tenan arang kewajiban zakat ngono mawon we yeah. Entuk 5 ton ngene iki rak 5 kintal to. dapure weke 50 kilo. Ngono kuwi omonge zakat. Lho ngene kok nggih makani anak, nggih nyangoni anak mondhok, ngapal ngapalna no kalamullah innal toyibun layak balu ilatoyiban Gusti Allah ki suci ora gelem nampa perkara nak ora suci gak ditampa. lho uang duit lu rati zakati, kok nge nyangoni anak, kok nge ngapal ke Kur'an kalamu lho? koplak si raya anakmu jauh tenang nih, menunggu koreksi kapge menuh anak lurah raha lah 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 pak lurah rawuh rawo maksudnya lu rasi nakal mba, lu rasi tenang mba, ocorra kowe mba Ya Allah, lurah rasi sayang, rong puluh bahu naksabahu ini iki limang ton, ping rong puluh berarti satus ton, jaka 10 sepuluh ton metu kabeh mba? abu te, ura ilo ilo, masha Allah, masha Allah malah saiki akeh lurah niku sing salah dalan niku kathah kok. Lurah nulis yo kakehan nulis terus. Yun sak juta nulis ra yo no, 6 to ing kelang kelane tambahi siji, kluwer malah 10 juta. Lho modal keluar bathi sangang juta. 10 juta nulis tambahi siji, keluar malah satu modal kluwer bathi sangatus juta nek 100 juta kok nule tambah siji sak miliyat modal kluwer bathi sangatus juta pungkasané iki terbangan na hukuman nang kula iki ya taun wingi iki ya na aku iso guyu kelkelan kok mburi kula iki ana sing ngiringi rebana lho sing ngiringi iki lurah kabeh maksudnya lurah sing jukum gila <laughs> lurah sindon tidak ono tak gule <laughs> selamat alhamdulillah ya, masya allah lurah rezeki ngono kok gini ngoni anak kon gini ngapal no Quran kopla ini tak terang no sampai ya kira-kira tak terang no ini hati ini loro pora buatan gak ya jadi oh, sampean kok nak nyangoni anak ben ngati hati Zakat iki lho tenanan. Az-zakatu an-nama'u. Ka buih nek no kitab awet takrib awit mu'in awit di anah awit mu mahali. Keterangane az-zakatu an-nama'u, zakat kuwi ngundakno bondo. Ketoke kalong ning niku ngundakno Mula wong yang ke kerja kat kok iso 100% mesti uripe barokah. Allahumma. Loh, di iso pak, ni ku jenani di iso dibentuk basis mulai tahun 82. Dugi sak niki, sukses pak. Jadi, ketua basis niku sak anak buai angger ajeng panen niku ngedumno amplop kosong per omah-omah sedoyo didumi logo basis mangke nak wis bar panen terus ditarimu beng. lho niku alhamdulillah sukses dereng nate amplop sing kembali kosong dereng nate mbok rondo tuwek melarat amplop niku mesti diisi ora oh, saya 50000 Alhamdulillah anggere panen niku entuk 200 juta, entuk 180 juta. Lu malah ndek ingi panen walian ndek ingi niku iso entuk 190 juta. Meneh iki engko ngen kula niki pari hebat. Sakeling kula, awit kula cilik teka semene tuwone dering nate panen desa rajek gagal. dereng nate, apik terus. Lah niki malah payu telung puluh jutaan sebau. Lah kene kini nak ditebas non niku payu pira Gabuk, yang Pak Doni asal itu raja <tuh> Sukses pak, ingin gula pak. Lu kacang wingi lu kiwa tengen dora dadi Lu disokulo Ya Allah tebasane ini kok ya payu rolas juta sebahu untuk 8 kintal, entuk 9 kintal. Krana zakat niku barokahe kados ngoten niku wae. He buh. Lho, tula dongene iki janjane mung garini niru ning ngono rata-rata do emo. Umpama dianak wedok ngono mau, Pak, siji sing ngepek kuwi wonge apal Qur'an, ini mesti mlarat. Wis tak jamin nek apal Qur'an ning mlarat ngono Tumpakane sepeda ontel rekatak juwetut, rekatak juwetut. Ngono sedel wis ora ana mure. iki wis mubang. <laughs> ya Allah, teko ngarep calon maratuwa iki sendekno pager gluntang. <mohi> Asalamualaikum, salam. anu apa Kang sepindah silaturahim ingkang angga kalih buk menawi pareng kula niku kok gadah rasa seneng kalih putrane jenengan ajeng kula lelomban wonten ing balegriya sing wedok kianguk-anguk tumpakane apa mau ya <laughs> tumpakane sepeda un tel sing wedok urung sing lanang urung jawab sing wedok wis nyaot heeh he, aku Kang aku tempo telung dina aku tak rembukan karo mbae dhisik padone iki ape ra entuk <laughs> delalah mule lecet delok delalah ana jokok, sing teko meneh wonge lulusan kok Korea <coughs> nak no Korea wis 10 tahun wis gawe omah tingkat magrong magrong wis iso tuku mobil kinclong kinclong kabare tabungane nok bang 500 juta uning wonge bentuke ora bejaji rambut di rambut gitu semir warna limau sing tengen nabuang, sing kiwa ijo sing guring kuning sing tengah coklat jentir mendhuwur nantang malaikat hari sopan santun karo calon moro tuwa ya so babar hari basa karo calon moro tuwa ya wis ora iso babar Blas. ning tabungane juta Cara nalare wong Sinden, nalare wong Salandaka, anakmu wedok mbok lunga sing apal Quran apa sing Korea? Quran apa Korea? Sing cethoke sing mburi aku tak rene Quran apa Korea? Korea wong Sinden kok dilawan. Lu genah kentul-kentul suwargane. tuwa lanang lah sing nomor 5 sappo sing ditarik mlebu suwarga zaujuhu juhu bojonejo sampan sing dibujo kok apal Quran wis manreksa nganti teka sedo Qurane bin pelaku ora sahmbo beletledt musi wineh no lapangan wis diul no kene oh, nomor 6 Saikhuhu gurune. Wis awet siji tekan 6, kimo sampean wis katut apa durung? Durung nak potongane. Gari terakhir nomor 7, iki sampan kudu katut. Sapa sing nomor 7 niku wau manaa fi hifdzil qur'an. Wong sing gelem nyangoni, wong sing gelem keragati, wong sing do ngapalake al-qur'an. Bu. Bu. Umpama ponakanmu iki ngapalna no Qur'an, nok pondok sabilul muttaqin, la dilalah kok pas bonge iki blonjo nang no pasar Wonosalam. Kuwe kok ya pas nok pasar. Kuwe wis blar blonjo dhuwitmu ntek gari telung lembar. Sing siji rupane abuang, sing loro rupane biru, sing telu rupane coklat. Petuk ponakmu sing kekur Quran kira-kira sing mbok longake wis sing ngabang apa sing dirupa sing coklat Ya coklat 5000 kuwi kuwi ya njaluk suwarga suwargane sapa Lah wong nak pinter, nak nyatane anakmu kok gak hafal Quran, mantumu kok gak hafal Quran. Sampan jikok anak angkat pondok pesantren sing hapalke. Sampan maro Gus, iki cah yatim sing hapalno Quran iki sop. Oh, ngono kuwi sesasi entek pira to, Gus? Halah, niku mangane sedhanten sak sahariae sak bulananane komplit niku entek 500. Nggih, pun. Kula njaluk bocah siji tiap sasi aku kirim dhuwit 500 nggo nak wisuda sing keragate yo aku. Lah iki potongan-potongan suwarga yo ngono kuwi. Gus Libas tak takoki blas durung tau ana wong nembuk. subhanallah padahal fadilai Quran katus mengatakan ini niki kalamullah pak ini ngendikane Allah Al Quran niki buten main-main mulo teng dunyo tok lu Quran niku iso ngalah no dokter lu Bismillahirrahmanirrahim niku iso ngalah no dokter mungklo praktek nokia mbak kalau mulai ngaji ngeten nih ajeng tilem sing angler oh ngel ake ser kula nuwun monggo sinten niku kula kula sinten kula nuwun ana apa Pak jam loro kok gugah-gugah wong -gugah nuwun sewu Pak Yai garwane iku lajeng lairno ning ra iso metu ngono kuwi ya tak guyoni ayo ra iso wong lairno turun, kok metu lah opo. bayi eh pak yai butun purun medal, lah kok rene lah jenengan paringi toyo segelas mangke rak paringi gangsar rien mas masing gih ngoten lu ngono kui lu sing diwocop aku yo bismillah kui nak gus libas kok bumah nak kamar suwi nengi ngapusi <tis> <tis> <Masyarakat word> maksudnya kue ben mantep ngono maksud Wah, aku wis banyu segelas ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma cepa cepu tahim rutu mandi yo karepmu ora mandi yo La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis <tuh> <tuh> nyo diombekno bojomu, aja kabeh turahno sithik, yang nglabur wetenge sithik karo sikile sithik. Lah nek turah Pak Yai, turah anggar kapiyukno raine aku. <tuh> Lho ngene iki iki lho jam iso bali neh kok. Iki agek ser ngono wis kula sinten niku? Lah. Kula sinten? Kula nuwun. Alah, ya, potongan wong mau neh ya aku ngono. Pak, kok bali neh? Piye garwamu wis nglair napa urung? Alhamdulillah, Pak Yai, sampun. Bismillahirrahmanirrahim, Bapak Ibu. mbok bayi kembar loro iso brul bareng. Lho ngono kuwi rumah sakit dibedhel rek 15 juta. Mbok gowo ngene Pak Yai brul gratis. Iya wong maro niku ya tak takoki. Lah wis lahir ra la ya Pak. Hadi rene neh ki gelas. Tengah wangi kio dapuring uleh no gelas. Ya. Masamu gelas dongono isi tak tuntat. Tuntat. Orang-orang no yang tiba-tiba berbelas. Ya. Ini yukudu ikhlas Ki yai. Aku yukudu ikhlas-ikhlas no. <laughs> Senajan wangi bali aku rodok. Lu kok ngiremenk? <laughs> rodok ngelu sira iki lho tong ngatangi lho niki nembe teng donya bismillahirrahmanirrahim ngalahno dokter apa meneh besok teng kubur apa meneh besok teng akhirat muluk bener nak duwe anak niku saleh salih ah wong tuane sedul. kok gelem ngirimi wa'zan alquran Allah. bejo-bejone wong Dua anak soli salihah rak ngono. Lah mbok kerja ngedhusno endi kana, nok Pampang ponok endi na kana. Angger kemis sore iki Wah. Sepeda kok ora terus didepno ngidul. kata juwetut. Rekatak juwetut. Ndungkrung-ndungkrung ngono. Wong caping kebur ora diurusi. Wis saking buantere, Pak. Ana biskuit iso diselip kok. Pi gembes. teko omah ki adus salat ngasar 12 teng makam iki anak-anak saleh ngeten ila hadrati pak pardi al fatihah maca fatihah surate ikhlas falak nasyukur kok tambah yasin lho ngene anak entuke maca durung rampung wong tuane teng kubur Allah gawak no ganjaran malaikat rong keranjang hingkit, hingkit, hingkit seleh no plek ngarpe mbah pardi iki kiriman songko putra-mu sing padha ndonga ndek sore mau iki kiriman songko putra-mu sing padha ndonga ndek sore mau ya rasulullah salam <tik> من عليك يا ربي عشاني وتراتي عدفه ياتي ربيعه يا, يا اهل الجود والكرم rong keranjang buka bah Parti biak alhamdulillah wacan surat ikhlas falak nas jadi jeruk 10 kilo sing wacan tahlil istighnu istighfar tahmid buka biak apel limang kilo sing wacan yasin buka biak anggur 10 kilo niku coro teng kitab diarani fakih Dadi fadilai dongane wong urip kanggo wong sing wis seda niku enten 3. Sing nomor 1 tahfi fu azabil qabri, ngenteng-ngentengake siksa kubur. Sampeyan nek no kubur jatah dipukuli malaikat, anak kok ndonga gak sido dipukul. Paling diselentik maktuk ngono pilih dipukul napa diselentik selentek nggih mangke kula usulke teng kubur ben selentiki malaikat terus nggih Ya Allah sing nomor 2 tanwirul qabri iso madangake kubur sampan kubure kok peteng kubure sampan kok sempit kubure jenengan kok panas anak kok ndonga maleh biar padang maleh jembar maleh sejuk Alhamdulillah Lah sing nomor 3 iso dadi faqihah nyamian an ngeten iki wau. Wow. Pangan Mbah Parti canik seminggu akeh entek kemis sore anake ndonga meneh alhamdu. Lu ngenee duwe anak santri kok gak seneng. Mergo nak santri iki dongane fasih, buaen jenengan niku alus-alus manis-manis. Lah anak-anake sampean gak santri, moco Quran kok pating pecot-thot, niku buah iso bongkre kabeh. <laughs> Masyaallah. Maca Fatihah kok alhamdulillahi maliki yaumiddin. Iya kana budul mustaqim siratal ladzi walad dhot rong keranjang jeruk 10 kilo dioceki bosok kabeh apel 5 kilo dioceki iso buling kabeh lu tuas kirim kok ngambon-ngamboni teng kubur tapi lumayan mong sing jeneng bungrek ki sing ngapik Ana oh no, malam jum'ah anak kirim wong tuwa marahi koplak nok sirah yo no. ana. Wong kancane do yasinan, do hafsinan, do manaqiban, do dibaan, ha kok malah wak wek wak wek nok prapatan. Mabuk. Wong tuwane kirimane yo rong keranjang, Pak. Gendul. <tik> <tik> botol iki botol. Malam Jum'ah, Pak Anente ngarep-ngarep rai lo ilo. Lah anakku biasane nak malam Jum'ah, orang kita bungkrek-bungkrek dikirim. Lagi nganti jam songo kok orang kirim, pemu nondi toh dul, dul. Kalau sedih lo, kalau mikul rong keranjang, hingkit, hingkit, ngono wabote rai lo ilo. Ayo abot wong botol kok wabot. Selehno ke swarane Aduh, atik krumbyung Dudut malaikat jebule gendul gambarane tengkorak. Malaikate pencerang, pencerang Iki kiriman sangka putra sing padha mabuk bar maghrib mau. di buli nak gendul keprok noh pardi keprok pisan ngeluh sirai pak keluyur, keluyur, keluyur akek pemari dudut noh meneh harong keranjang kira-kira seminggu agak entah <laughs> Masya Allah lo ngini kok dorawati dua anak doramondok kok tenang-tenang saja lu besok sampai nak no kubur Ki nasi pepiye Subhanallah. Mula niki wau tingkatane Quran enten 4. Siji korek maca untuk ganjaran. Sing nomor 2 talil, maca ngerti artine, wis diintik swarga. Sing nomor 3 hafid. iki mlebu swarga iso ngeret keluargane 7. Lah tingkatan tertinggi niku terhebat, Ahlul Qur'an. Ahlul Quran niku Ahlullah, keluargane Allah. Iki nikmati siji, entuk swarga, wong entuk karcis surga iso ngirit wong 7 ijib jasadi ora bosok. Mbok lebokno nek WC iki ora bakal bosok jasadi. Angger wonge kok Ahlul Quran ya maca ya reti artine ya iso nglakoni walah iki ahlul qur'an hebat. mulo kadang ana wong mayit kok ora basa niku paling akeh mayit punika ahli qur'an alhamdu lillah urusan qur'an mbon anake kula-kula qur'an kabeh Zaman kados ngeten tapi alhamdulillah berkah anak sing nomor siji kulung gawe ini kan Mekah jadi yeah. niat aku anu kumpul bojo kula ana kono niat gawe anak aku ngono. <tutuk> alhamdulillah jadi kelas 6 apal Quran. Sing nomor loro aku gawe nok <tutuk> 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 Alhamdulillah kelas siji MTS apal Quran sing nomor telu aku nggak wino Mekah oh, niki Alhamdulillah kelas 6 mapal Quran sing nomor papat niki nembe kelas sekawan MI niki pun napal rolas jus Insya Allah itu kelas 6 ya khatam lah sing nomor 5, nembe berangkang berangkang kang sal putrane niki lah sonten niku rak tak kudang ngono njaluk apa nduk adik <laughs> Aku yo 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 aku yo <ketawa> Alhamdulillah niki wis kula niku niku Quran sedaya cita-cita kula wis mugi, mugi kelakon Allahumma amin niki siji sing nomor loro. wong sing dicelak-celuki suwarga wa fi dzilisan wong sing iso ngrekso lisan Iso nyingkiri goroh, iso nyingkiri hibah nyatur, iso ningkiri anamimah adu-adu tumbak cucukan. Lah niki anglee mboten ilok-ilok. Bu. Bu. Nyingkiri goroh niku angel napa gampang? umpama sampean gak nyekeli dhuwit wong wayah paceklik esuk-esuk ki nyekeli 50.000 bloko delalah sisahmu ponakmu ki gembor-gembor yu gelo adhimu wis sekolah ra duwe sumbalan tulung aku silehi dhuwitmu 50 ngono kuwi jawabmu bi. hmm nalare bojomu nak pira iso muni ra duwe ngono ki lho gak njinane rak ngapusi. Nak bojone kiai ya dak ngono. Nak bojone kiai mune ngene, aku yo duwe yu ning pe kanggo dhewe ngono. <tik> ya ora padha. Bola-bali pinter kiai nyengit ning ora krasa. <tik> ya Allah, dadi wong sing isa ngindari bohong, isa ngindari hibah nyatur niki ditotoh, La rata-rata wong sing nyatur niku jero atine ana penyakit hasud. Hasud niku merinan. Ngarepe tuku kalung sirahe bingung. Mburine tuku kol, atine mprong. Sisae ngejolno TV, atine ir. Adine engko muleh kulkas, awake adhem. Kangane tuku montor tes pikiran kudu set. Kuwi wong sing hasud. Mung tanggane sukses ngene karepe ya ora ngajak bolo dijak mencap mencep Aku gumun omah ngarepmu kuwi ta Yu, gawe koyo so, dal del dal del, koy, Dik, nganane, global tuku sawah, so, dadah. Padal yo omah. Iki aku krungu kabar Yu, demak gitu, Harus, demik, demik, mobil hari. mbut gawe kok gampang iki kaya ngono. Apa nak pendak suro ki wonge ngidul. Lha <laughs> ngoten niku kira-kira wong atine lara napa waras? Lara. Wong rejeki sugih mlarat, niku mboten sebab nyambut gawe, Pak. Kok wong sugeh ki sebab nyambut gawe, wong sindon, wong salandaka, wis ora ana sing mlarat. hong tak suang, sawang kok totok ki ta wong sinden te embut gawe ki awe cilik teko tuwek ndolondo lo Nyatane kok ora sugeh, sugeh berarti wong sugih ku ora sebab mbut gawe Wong sugih niku mboten sebab pangkat Apa mesti nak dadi wong pangkat ki mesti sugeh? mboten Lah wong sugih niku memang takdire Gusti Allah ono perkoro telu kilo sing rai sodinyang salah satun anta turid wa ana urid wallahu yuridu lima yasya ono perkoro telu sing wis digaris Allah Ta'ala siji rejeki loro judu telu pati kira iso dinyang rejeki sugeh melarat Allah sing nakdir Wong ki nek digaris reket tekok jatah sugih, mbok bentuke wonge gak pantes sugeh, Sido sugih. Ngaku lho ndek tangga ra pantes sugih, nyatane sido sugih kok. Pala ndek tangga ki montore 7, sawah ki 12 bau, Pak. Ba. Ngono ki bentuke wonge gak pantes sugih. Cendik, cilik, busi, brinti, poesi, weli. nyatane si dosuke lah si saya gede dur gua anteng wetenge blender malah bentino ngedos terus sing nomer loro judu irai so dinyang sampan gak satu karan perkara buju wong ke angger digaris reket tekok kuwi judumu buk bentino geger wae ngunukin bentahun yang baji terus Awong seminggu ki pitung tukaran kok ping enam. Ahat tukaran Senin kaplo kaplokan Seloso ya oyaan rebu lapur lapuran kemis purik purian Jumah gilo sing wedok metu kok kamar meteng menehi umah umah opo judul lah nomor telu pati pati ini kok raisodinya Wong ki angger reket tek jatah mati, mbok waras wiris yo tetep. Hambok ijeh enom yo tetep mati. Nak cara Imam Ghazali, dawe pinuk al maut kan narajil. Mati ki kaya klopo. Lah klopo niku terserah sing duwe entek ngunduh. kadang isih cengkir diunduh, kem lumur diunduh, kem nonom diunduh, kem sing kiring kisuk temang sang neng papa, lo sing duwe mau ngunduh baji kok mati dosanya apa? ah sing ngerti sing ngunduh cara lo apa cengkir kok diunduh jebule sing duwe butuh bojone mitoni apa ingin kerojak cengkir perawan kok mati, Joko kok mati dosane apa? Ha sing ngerti sing unduh. Cara klapa kemplumur kok diunduh. Sing duwe butuh bojone Bu lairna no. ape nggih ndulang basi. Bayi sindun kini iki nak lair niku didulang klapa kemplumur napa langsung miayam. titeni Bapak Ibu, kesunahanane nek ana bayi lahir niku kuping sing tengen diadzani, kuping sing kiwa dikomati. Iki cetake yuhanaku, cetake niki nuwun sing ilate iki dicethaki. Cara Mekah Madinah kono ki dilabur nggowo kurma. Ha ning wong cara sinden ora usum kurma, cukup klopo kembul umur Supaya engko dewasa ngendikane ben manis. Loh bayi lahir dulang mie yeah. kok dulang mi ayam. Weh. Gedhe sithik pedes. Tak koki penak-penaki jawabes ora penak kok. Kok Kang? Kok mburi. Lah peneng ndi, Kang? Mengarep, ndik cilik dilotek mi ayam ya <laughs> Subhanallah. Kadang kelopok diunduh kemangkrang, lah ya, kata sakulo niki kemangkrang. Angger rambut kok isputeh, si ciloro niki kemangkrang biasa nih. Wong niku nak ngunduh kelopok kemangkrang, niku diteli indise. Nek ora ditok tok yo ya diuja kuja. Jadi sampai nak tangi turu kok sirai ngeluh ngono ku hati hati kue pas turu kamu berarti tili Israel berarti tok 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 iki tiba no poral ya saya ngetok ngetok Israel ya tetap ngeluh tuh no sirah kok lah nak sampan tangi turu kok sirah mubeng mubeng glier glier glier. pas turu kamu berarti tili Israel berarti ojak ojak monopiuk, obiuk, obiuk. no pora, iki. Iki no piuk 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 iki tiba no poral iki saya ngubah nongin Israel ya tetap ngeluh sirah ya Allah lah kadang Israel ini kum bedo wong corok lopot diuntir untuk separuh kira si do tiba no? malah tinggal jabut nyawa nurut nurut lu telung tahun gak kayak di ini neh hasil diuntir separuh kira setruk mulu sampai nak kadoroh gitu Israel katut no binuradi ling binuradi diuntir separuh ya Allah saiki akeh wong sing dibeda Israil kok ya Allah trimo sit tinggal lunga ning ya ana klapa sing kiring kisut temangsang ning papah lho sing duwe wegah ngunduh lho klapamu kiring ra mbok unduh Kang halah klapa siji njengil tiba karepe ra tiba karepe lho wong wis pikun gak ngerti rina gak ngerti bengi lho kok gak mati-mati terserah sing duwe Imam Ghazali niku nak nggih filsafat suwes Pak. Masyaallah. Mula awak itu garenjikuk ibrah, galenjikuk pituture, insyaallah hasil. Allahumma amin. Lisan direksa. Aja pinter-pinteran omong, aja buan terbanteran omong. Potongan ahli surga niku wonge sing omongane apik. Wong sing omongane sithik. Alhamdulillah. cara sinden salandaka biasane sing kuatah omongane niku wong lanang apa wong wedok wedok napa lanang wong lanang iki lho Bu ya tak jempol nyatane omonge sithik lho Daud wong 10 amur dadi siji awit njegur, teko mentas ora oh, ana suwarane belas mergo iki sumple udut Tapi wong wedok tandur wong 10 kok amur dadi siji, awit jegur nganti tekan mentas. Halah halah halah. Oh, ora ana sing meneng babar belas. Meneh kok ana no sing diaji-aji layo. Sekesuk we ora rampung-rampung. Hayo la iya aku kok ya gumun omah ngarepmu kuwi ta ya kok ya mujur men anak sing barep, dilelah kok ya entuk abri ayolah la iya sing nomor 2 kok ya isa entuk polisi hayo iya sing nomor telu kok ya isa dipek pegawe negeri ayolah la iya kabare sing nomor papat sekolah ki are sing gratisi ayolah la iya ngono sesuk so -so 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 la ayo, potongan sewarga khafidilisan wong sing isong reksolesan lah sing nomor telu wamuto imiljian wong sing lomo sing nomor telu iku wong kang lomo oleh rezeki eling dulur eling tangga sing nomer telu iku wengkang lomo oleh rezeki eling dulur eling tangga ya rasulau الله سلام عليك يا رفيع شهني وتراجي عطفتي يا جيرت العالم يا اهل الجود ron sing nomor telu wong sing dicelak celuk isu warga niku wong sing lomo Wah, berarti wong sugih Pak boten wong sing lomo niku bribon wong sing na entuk rejeki ora dintekake dhewe eling tanggane eling d dulure eling wong tuwane Muga saged Allahumma Lah nek wong ora potongan lomo gak ngono kuwi panenan mbok entuk 5 ton entek ora entek ya entek entekno diwi wong sindon apa wong tetep <laughs> panenan mbok entuk 10 Ente don entek ora entek ya dintek entekno diwi mboten potongan lomo malah sing diceluk lomo sing katut nek no nggon rubah asakhiy rata-rata sak niki wong sugih nanging wong larat mergo wong pelarat niku bondone sitik tapi wani sedakoh niku rata-rata kecatet lomo wis conto elek-elekan umpama sampeyan niku limang taun kok nandur gak ngunduh babar blas wis ora ande apa ingon-ingon niku pitik jago loro til ingko bodo ben payu larang delalah malem sewelasan awan tanggal 10 ki anu kiyaimu ki iso tumuk-tumuk maranok nggonmu. De. Nggo bengi ki wong-wong ki cukup kabeh sing hurung siji tok. Hurung ana ing kunge. wong sekampung iki pitik wis entek didol kabeh. Sing duwe iki gari sampean bloko. Lah pitike loro njenengan kita tak jaluke siji, gimana ki ko bengi sampan kompen ben dicatet. Muride si Abdul Qadir Jailani. sampan kepepet randi ndhiyo apa-apa. Lho pitik loro delalah dijaluk Mbah Yai siji. Jenengan wae ke napa wek no mergo sampan sih bedo Beda nak kowe sugih, nalarmu wis maleh. kowe kok iso ingoni ngon sapi loro Sapi Brahma kuwedhi-kuwedhi siji nak tidul payu 40 juta mbok icak icuk -uh. wah iki sok besar siji payu seket iki Delalah esuk-esuk iso kyai mu tumu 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 maranok nggonmu de iki sindun ape ngadakno pengajian ujar ya, Dik. Kiyaine kok aduh kok Jawa Timur, ora kiai kok totok. Iki engko pengunjunge iki 20.000, Dik. Lah urunane wong-wong wis cukup ka. Piye sing kurang siji tok urung ana iwake. Eh. Aku diomongi wong sekampung sing sapi kiare kowe tok. Sapi loro tak jaluh esiji tadi, Gengi ngoni ngaji wong rong puluh hewu, Kuek entuk ganjarane wong rong puluh hewu. Sampan wesuge, Sapi loroh dijaluh mbahnya esiji, Mbok weke nopo mbeten? Sampan iso nantang kiyaini, Alah, Orang bawa aku ni murid murah patek, Naku, Gulek kiyaini lio deso, Ana kiai sing rampok sapi. Ora entuk mergo apa? suge, sugih. Lah saiki dipikir. Lu sing pelarat wis pitik loro jaluk siji wae diweake sing sugih sapi loro dijaluk siji ora diweake. Cara malaikat sing dicatet wong lomo, kira-kira sing pelarat apa sing sugih? Pelarat. Mula aja dadi wong sugih pelarat wae engko ora lomo, kowe. Bener nalika kancing Nabi Mikraj dibukaake lawang swarga faizan wa aksaru ahliha alfuqara jebule sing ngebaki suwargo, pitung 70% kuwi dudu wong sugih nanging wong sing pelarat. Ngono lho, Pak. potongan swarga niku wong sing lumo. Dene nek wong sugih kok medit, zakat ya wis ora so gelem babar lembabar sedekah ya pengajian andalane kerupuk. Muludan kerupuk, Rejeban kerupuk, Ruwaen kerupuk, Sawalan kerupuk, Mukharoman kerupuk, Muludan ngulau kiai gitu wos idek, suaranya dua elek yang buat cekok ik rupuk <tik> ngoten ikun besok nak mati mlebu kubur, wah amit amit pak amit mpelebu teko ilayau mil kiamah, nikun jerit jerit terus gak meneng mayit sing gembur gembur teng kubur teko di kiamat, niku ana limo tapi kita tak terang no si ora cukup waktu nih. sing nomor 1 wong sugih sing medhit niku diterangake tengene Al-Qur'an surat munafiqun juz 18 unine mayit sing sugih sing medhit ki ngene rabbilaula akhortani ila ajali qarin ba'asan takwa aku minas solihin Gusti kula ampun jenengan pateni saiki kula nyuwun mundur Tulung aku urip no meneh nak entuk setahun oraa entuk setaun tulung aku ribe sesasi Ora sesasi aku uribi sedina no. nakpun bon rit kula janji fa as sodako Kujeng soda kok Ko sing kaah Gusti sawahku apik tak long kota apik tauwek no madrasah sing rung dadi ngono terus cedaki malaikat. Oh, alah Kang, Kang. Kuwi ki mayit geger. Gembur-gembur mberepe kupingku meneng ngono kok emoh. Guaya muncul urip neh nak uripe iso dakoh. Lah dhisik taweki umur 70 taun ki lho mbok apa. Nak ana panitia mara mbok tinggal lunga, nak ana kotak liwat ento-ento ngantuk. Ya saiki mati kok njuk urip neh, gak iso akhirallahu nafsan iza ja'a ajaluh. Ajal ki nak wis teko Kang, mundur semenit wae ra iso. Laki mati kok njuk urip neh. Meneng. Ora meneng tak uncalno men tengah. Karo potongan mayit ndi to Dik? Geger ngono kuwi. Lah iki mayit apa mayit totok? totok apa salandoka salandoka apa totok mayit sing raine tutupi kula <tuh> sindon pantes meneng ora meneng tak uncalno mentengah mayit sing ngeten iki ora trimo atusan mayit pak ribuan mayit sing jurut-jurut toko dino kiamat gak meneng-meneng Goro-goro di si Bondone, tumpak-tumpuk, tumpak-tumpuk, tumpa, ora sotakoh, ora zakat, kenteng, siapik, ngono kuyo, ganti meneh, jubin, siapik, yo, ganti meneh, montor, siapik, yo, ganti meneh, TV, siapik, yo, ganti meneh, buju, siapik, yo, rumangsane buangge jebule urung marem Izrail teka inalil akhire getun omah magrong magrong dinggo ni montor kinclong-kinclong ditumpahi Buju moblong moblong Sapa sing muni tumpakimu sapa Buju moblong moblong digenteni wong uh, oh, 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 mayite dumblang keterangan ngeten niki teng kitab cilik niki lho dako ikul akhbar niku ana keterangan ngono ta dadi mayit mati gletak niku rata-rata getun ya Allah kuwi cara getune didungokno niku to ngeri ya Pak mayit sedakep nggo jojor dhuwur meja ngenteni sampan takziah niku mayite niku wis gremeng ngene asem tenan omah untuk ku dandan, ya ono, ya henni, malah tak tinggal mati. Ikingku seng ngegoni, ya pak sambungan. Asyem, tenang. <guluh> Montor untuk kredit, ya ono, ya gak lunas-lunas. Agak lunas, lunas. lunas di ini malah tak tinggal mati. Ikingku seng numpa ingalor, ngidul, ya pak sambungan. ah somdono bojo asale ra rupa-rupa wong wong <tabung> asale tetek ngasak nurut-nurut saiki malah kelemes sayu gak iso ngasak wong dinteki kombi yo ureng malehayu malah tak tinggal mati iki engko sing boncang boncengno ngalor ngidul ya pak sambungan asem tenan <guluh> iki teng kitab dakok niku masyaallah muayid niku nggetuni ngoten niku wau wow. mulo nuwun sewu bondo niki pinter entek ngatur La wong lomo niku sinten as-sahiyyu man anfaqa malahu man anfaqa sing diarani wong sing lomo, wong sing sedekah jumlahi nganti sepertiga saka bondone ni. niku diarani wong sing loma mula sing entuk pangkat lomo, rata-rata wong pelarat wong sugih niku angel entuk pangkat loma ngel Yang sudah kok sepuluh juta, bandanya ono lima juta kok, burung kecatet lomo. Mungkin ngawe sepuluh juta we rau, no wong sugeh ini kok. Nungin apa napa Mumpung ise ure, Lu sampai nak mati di Sodako ini untuk ganjaran pak, tapi sedih banget. Perbandingan ini mang dungo ake dirhamun tasodaktum fi khairun min alfi dirhamin tasodaktum bakda sewu rupiah sampan jehurib untuk sodako iku ganjarane luweh akeh tinimbang sampian sodako sak juta tapi sampan wis mati Masya Allah dadi nak ana siaran nang masjid niki almarhum Bapak Haryono jariah 20 juta. Sampan aja keder. 20 juta ketoke wakih tapi wonge wis mati niku ganjarane nak ditimbang padha karo sampan ngeplungi kotak masjid 20 ribu iki e tak omongi. Masya Allah dadi wong mati bondhone dinking ngajati wong mati telung Dino entik Ma juta mitung Dino Ma juta matang puluh Mang juta nyatus mangng juta mendak bindu, Ma juta menharmu nyewu Ma juta berarti lima juta ping pitu telung pullima juta niku ganjaran enak ditimbang podo karo sampan cehurip ngeplungi kotak masjid telung puluh limo bu. lah nak ngono pak aku rata kajati sisan pak <tuh> malah kapiran sisan sampean masya allah Mula mumpung isi hurib, Masya Allah, saya setulah, kenapa kau kadus ngatenak je hurib, ganjarane kok oke, malah teko ilasap atimi atidi, iso teko pitung atus dikelan, tapi nak wong mati ganjarane kok sidik, mergo wong hurib kuwi ijeh butoh nabondodonyo. No Mulo iman nemen, ganjarane dadi akeh. Ning nak wong mati wis ora butuh bandha donya, lumrah. Mati kok sawah setengah kok masjid, lumprah ora butuh sawah kok. Iki tak elek elekno sampeyan, wis mumpung isih urip. Mangke nak ketoke sirae wis ngel ngeluno kuwi ndang nyeluk Din. Din ketoke aku wis cedhak kok Din. Biasane nak ngelu tak umbene mari. Lah wis tawur kok dak mari-mari, Din. Mumpung aku isih urip. Mugan jarane mbene akeh ya, Aku diomongi kiai kok totok kae to. Mumpung aku isih Din. Sawahku sing tengah, wakno madrasah sing urung dadi. Jos. <tuh di kota suku> Tapi aku yakin 100% wong Sindon ora ana wong sing ngono <tuh di kota> kuwi. <suku> Insyaallah Allah Terakhir nomor Papa Golongan wong sing dicela celuk isu warga Wong sing wis diinceh suwarga dirindukan surga Waso imi romadona Asale lafate so imina romadona Berhubung di Fakih wat sip buang nun cara santrine ngono maleso imi ramadana wong sing genep bener tur bener anggone poso lan ramad. Monggo ramadane dibenerake. Aja mung posoto, poso thok, tingkatane poso ya ana papat. Tingkatane poso niku ana papat. Aja mung poso thok. Ya Allah, wis tuwa barang. Lu poso jam 8 kok iso klumpuk sembarang kalir. Tapi dituku, gedang tuku, samplok tuku. Alah, iki posone cah cilik. Ayo, saya <tapai> posone ayo diatur. Angger poso kok hebat. Insya Allah, niki song lebur dosa selama satu tahun isontek lidis Allahumma Amin. Merga dosa lebur iki ni dhewe-dhewe, Pak. Ana dosa ilangi sebab harian enten salat limang wektu. Ning ana dosa sing ora ilang. Ilangi kudu dilangi mingguan jumatan. Ijeh ana dosa sing ora ilang, Ilangi kudu dilangi taunan rupane poso mahdun dosa sing ra so ilang, ilangi kudu dilangi selawase urip sepisan haji umroh. Yen iki mbok yo kowe ilang blas yo mergo carane iki ngoten Dosa sing ilangi nganggo haji yo kudu nganggo haji. Dosa sing ilangi nganggo poso yo kudu nganggo poso. ana carane dewi-dewi lho subhanallah mulo sing nduwe kewajiban umroh haji mang tindakake iki nyatane haji kok ngenteni 35 tahun, ayo jiko umrohe jiko usul fikih mawon malayut layudra layu kukulu layutra kukulu perkara ki nak rasa jiko kabeh aja ditinggal kabeh Apa jikok haji kok ora kelakon, aja rasa umroh sisan. Ya umroh. Ngono nak ora kabeh, jikok sing iso. Saiki haji rak ngentene 35 ta. Masyaallah. Lah nak umure sampean suwida. Umur 85 ki parane tekan Wis gari jenenge tok. <tuh> aja ditinggal kabeh kangen karo kancing Nabi. Ndang cepet sowan kancing nabi. Allahumma. Lah nek wong sugih kok nyengit ora umroh ora haji, iki malah ngeri meneh. Fal yamut yahudiyan au nasraniyan, wong sing mampu umroh mampu haji kok ora gelem rono, kuwi mati ora entuk mati agama Islam. Kon mati yahudi ya karepmu, mati agama nasrani ya karepmu. Hmm, roto-roto do iman iman wedunya nih lah ya. nak anak guys buat dumi sidik-sidik kira yo ya, tegal lelek windang tidur ya, kok malah mati ki mekas anak eneng kok aku nak mati yo ya nang sawah turah rasa seperapat widi sing roto lu wong kok gua blok ya kayak ngono kilo biji but gawe awet cilik teko kok tuwek ondol-ondol upahmu ki opo Kok nganti kewajiban sing mahdhah kok ora kelakon. Ayo mikir bareng-bareng. Subhanallah. Angger papat niki kula cinen iso insya Allah teng donya ayem teng akhirat suwarga. Amin Allahumma atine ayem rumangsa dunungi rasa tanda ye sabar nari mo na jan pas-pasan saking pengiraan kabehti Jaktir saking pengiran Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rabbi asyani wa daraji Ad -fadayaji.

pesen kali jenengan saestu anak niki jenengan gadah keyakinan Anakku kudu mondok lah niki jenengan tanam ke tenggin hati lah sing terus non jenengan jaga no jenengan sing ganti jenengan ko sopo wa mayalil mudho fayakti kholafa anhu fil ikrobi idha ma sing ganti jenengan anake jenengan apa meneh kok sing tokoh-tokoh lho kadang kulon iku guzu kelkelan kula ngaji ngen dijagongi kiai niku gremeng e ngene alah iki masjid kene saiki sepi yo iki niki ah, wah kula alhamdulillah anake kula sampun bon sarjana sedoyo ngono kuwi aku guzu iki jane kiai apa goblok wong ikian Lho wong anak wae ora dididik nggon seneng-seneng masjid. Anak ora dididik nggon ilmu agama sing nggih ngebaki masjid. Lho mejite sepi kok nyalahno wong. Karepe wong-wong iki kon ngebaki masjid, ning anake ora sah sogo masjid. Lho ngono kuwi ki yai opo? ku atah Pak ngono kuwi anak iki Kyai Dhoro Ramondhok babar blos bangga anake S1 S2 S3 tapi Dhoro mondhok lho ngene kok duwe karep langgare rame mejite rame lho sing kon ngebrai karepe sapa subhanallah mulo ngeten niki wau Alfiya Sidik niki dadi dilebokno teng kene ati kersane slamet donya akhirat al alfatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا dhuwatnin amin Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka ta'ala rasulillahi ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamdan ya fi ni'amah mazidah ya rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru walakal mulku walakal nikmatu kama yang bagi ini juga wa'adimi sultanik Allahumma ya Allah ija'alna wa ahlana wa zurriyatina, wa talamidana khususan talamidi sabilil mutaqin min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil quran wa ahli to'ah wa ahli sa'adah wa ahli sadaqah wa ahlil ibadah wa ahli taqwa wa la wa iyahum min ahli doir, wal fitan wa tuhyan. Inna ka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma la tad'alana fi maqamin hadza dzamban illa ghafarta wa la hamman illa farrajta wa la aiban illa satarta wa la illa qudaita wa la maridun illa shafaita. wa la dullan illa hadaita wa la illa aghnaita wa'ala hajatallaka ya Allah min hawa dunya wal akhirati illa qodoy taham Rabbana tina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina azaban nar wa sallallahu ala khairi khulkih Muhammad wa alima wa sahbihi wa salam subhanu rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal al mursalin walhamdulillahi rabbil alamina bi asroril fatihah kirang langa bonyon kui papunten ihdinas mustaqim wal afwa minkum summa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh